Toko parfum nok Kabupaten Tuban kobongan Kemis sore. Kobongan iki gawe loro pegawe ngalami catu ambek trauma sampai kudu digawa nok rumah sakit. Akeh cairan sing gampang kobong kaya etanol nok jero toko gawe geni cepet gede dibarengi ambek beluk putih sing ambune nyegrak. Kebulan keluk dibarengi ambu sing wangi ketok mumbul dhuwur teko toko parfum nok dalan Sunan Kalijaga, Kelurahan Latsari, Kabupaten Tuban, Kemis sore. Tekon njobone bangunan geni gede diduga merga kobongan cairan etanol sing dadi bahan dasare minyak wangi. Kedadean iki narik perhatian atusan warga ambek pengendara motor sing lewat sampai madeti lokasi kedadean. Sawentara para pegawe toko mlayu nyelametno awake dhewe-dhewe. Apese pegawe sing jenenge Bagus ngalami catu nemen nok sisih rai ambek tangane. Korban langsung digawa warga nganggo sepeda motor nok rumah sakit. Sawentara kuwi salah sijine pegawe wedok ditemokno ora sadar ambek ngalami kejang diduga akibat trauma. Korban dievakuasi nganggo ambulan ben ngentokno penanganan medis. Loro unit montor pemadam kebakaran diterjunno nok lokasi. Petugas mbutuhno waktu kurang luwih 30 menit kanggo mateni geni terus dilanjutno proses pembasahan. Sampai saiki penyebabe kobongan ijek nok proses penyelidikan. Diduga geni teko percikan korek sing nyulut etanol nok jero ruangan. Siki Muhammad, JTV, Tuban.